rasane pahit tenan mangan mangut lele ning rasane koyo tempe opo koyo gini rasane wong ora duwe cintaku kok ya sampun sing nesu kabeh iso rasa kudu kanggo macucu emanen paras bagusmu kabeh to karo atimu rungono kembangan manismu kok sayang ngapunten saestu yen dereng sempet nuruti apa setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina sampun sing nesu kabeh iso rasa kudu nganggo macucu emanen paras bagusmu kabeh to karo aku rungono tembangan manismu sikat mas ino sayang ngapun sayang tak upayake kok kepiye carane rasaku ora bakal mundur sakyan kahanane putra aku ora mungkin matur suwun sampun ana ngancanine saben dina sayang ngapun seni saestu yen dereng sempat nuruti apa karepmu tapi ojo sumelan ana dina liyane bayangke kepiye carane ora bakal mundur sayangku tambah goyah sakyan kahanane putra aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina terima kasih matur sebanu